mugi saking rawuh dumateng piyipun para tamu kakung Sema Putri. Sugeng lengen ugi hanggrapi pasugata ingkang sampun sembekta. No minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mangku. Monggo Mas Gondrong, awan cilingsir srengeng kene, aneng kene Mas Loso nunggu kowe. Monggo Mas. Tulisannya Mas Loso tek. Mas Loso ora teko. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangku. Nganti lingsir srengeng kene aneng kene aku nunggu kowe. Kamu udah saking bawa Eko lancar. Ayo Pak Eperi, lalikan itu ora teko. Janjane kowe tunjuk tempat yang dia pun pasukan batik ya. Oke, sakit tapi tetapi saya senapi.
Pilih Lados. Aja kawe kelati nadyan aku gedeli. Kelone teater kene iki mangga terus.